mangsa iki, Ken. Mangsa iki kuntilanak iki. Situ yo mangsa. Loh. Apa sing enak iki yo? Hei, mangsa iki. Apa iki? Acara yo. Hah? Sing enak tak gayu wae iki. Yo, saiki wis sepi. Dadakane pasien-pasien wis mulai sepi. Nasib yo sing enak. Aku iki nimba ilmu maneh sira pasien rame. Yo, tingasa ilmu aku saiki. Golek kawasan sing enak. Nang endi sing enak? Muga-muga ndak ono gangguan. Dadi semediku iki cepet diterima. Yo, dek kene rupane enak iki. Muga-muga ndak ono gangguan. Ya, wis dikene panggonan sing enak iki wis. Muga-muga pasien tambah rame. Ora ndak ono gangguan. Yo ilmuku pengasihan iki rupane wis lontur. Mane ilmu kekebalan iki wis mulai wis catu. Kene ria wis nyocok. Ya pola nek semedi pasien rame. Ya tambah rezeki, ya tambah rame. Coba wis tak semedi sik. Barangkali ndak ono gangguan. Kaya ana swara kuntilanak iki. Gangguan iki ana rupane. Ya, muga-muga aja siji. Maki wis rene loro. Ki bolot iki ndak wedine. Wis coba rene wis. Loh, teko temen iki. Sampean rene iki perlune anu apa? Anakku hilang. Anak ilang. Wih, teko
mandi. Kono moni ki bolot. Ana apa nang ki bolot? Iku anakku digawe tumbal. Oh, padha nek ngono. Ya apa sing enak iki? Sing enak iku ganggu. Ganggu yo. Iya. Ya apa diapakno sing enak? Diumbulno apa ya apa? Kok kekuasaane kok diganti. Oh, dilengserno yo. Iya. Ganti awak dhewe yo. Iya. Oke, Oke. ayo Ayo. parani panggonane. Yo, suruh wis gangguan kuntilanak. Ojo situ. Nang ki bolot ojo situ. Wis loro ngene. Loro, ndak apa rene. Ki bolot iki padano pedine. Lah, iki wis teko manik rupane. Siji iki. Kuntilanak iki rupane. Loh. Iki wis ono manik. Loro temen sing teko iki. Sampeyan iki wis mangsa, wis tak usir sik teko ae. Perlune sampeyan iki apa? Jaluk anakku balik. Anakku balik, barang aku ndak gawe tumbal pisan. Iya. Ya. Bolot jarene. Ya gawe dhewe po adik kono. Gawe dhewe. Kan iso, ya padha kuntilanake. WA koncoku yen ki bolot sing gawe tumbal. Oh, kancamu Tugara, kancamu Tugara. Iku takon nang koncoku sebelahku. Sebelahiku. Iya, Yo. ya apa? Sampean sing apik anake. Sampean sing Hmm, apik. sampean iku mon ndak weruh aja rumah weruh. Ki bolot ki ndak pernah numbalno anak. Wis ojo goro ki bolot. Aku mari delok nang GPS. Di internet. Delok nang internet. Mon ki bolot. Iya, iki bolot tolong. Dukun. Dek dunya iki duduk siji. Dukun iku akeh. Ya pola dukun liyane. Jarene ki bolot sing apik. Ciri-cirine padha mek sampean. Rambute gondrong. Oh, pelai rambut gondrong iki aku sing Yo. ame. Ndak Oyok bokir. Ciri-cirine. Oyok bokir. Duduk. Ya bukir barangkali ya bukir sing ame. Duduk ki bolot. Openge Ono budak. dukun jenengane bokir. Openge budak. Ya rek ngono wis tak usir tak wae ilmu tak lungono tak obong mari ngene mendak lunga. Coba ojo wis ilmune ki bolot. Ya wis tak coba ya. Mangsa iki Ken. Mangsa iki kuntilanak iki. Situ iya mangsa. Loh. Ya apa sing enak iki yo? Hei, Mangsa iki. apa iki? Ajar ayo. Sing enak tak gawe wae iki. Tumpes. Ki bolot. Wis Kabur nek ngono. panggone iki kloroni Urung wis. kate dadi dukun. Wis tak mandi ilmune. Nek ketemu nang GPS. Oke. Ayo boleh bro, bilang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe Kibolot. Supaya apa? Kibolot nggak bosan main-main film. Kalau subscribe-nya banyak, pasti Kibolot main lebih banyak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmu kekebalan iki wis mulai wis catu. Kena ria wis nyocok. Ya pola kayak semedi pasien rame. Ya tambah rezeki, ya tambah rame. Coba wis tak semedi sik.
Barangkali ndak ono gangguan. Loh, sila muni mak menang ketok. Muni ya Allah. Rolling action. Yes, coba ae wis aku wis tak semediane. Yo muga-muga ndak ono gangguan opo ae. Dadi semendine aku iki cepet diterima. Ya coba ae aku semedi. Loh. Teko temen iki. Iya. Ndak apa-apa wis diganggun. Ibolot iki ojo siji. Loro tak adbane mbek aku. Sampeyan perlu nerene iki ana apa? Loh, lunga. Kat. Mus, mari ngono. Sampeyan mus. Perlune ana apa? Anakku hilang. Anak ilang. Iya. Kat, aja guyu. Ojo ngono. Meneng ya. Anakku ilang. Dak duwe opo anakku hilang ya opo terus? Ah, aku sing ngomong kok pirang tahun ono sampean omongan iku ya. Hei, Eh, takon di. Kaya kok sila guyu. Terus. Ada apa ngono? Oh, anakku bisa kok kene. Oh, iya. Kira tak jelas. Karo. Yo, nanti pada mencari kita. Omong ae. Kurang rene, kurang ademu. Ya bener. Ya. Wis. Ojo guyu kuatno. Balot. Ojo kuatno e. Wis ya. Kuat. Ya. Wis. Aku yang betul aja foto. Ada anu wis sira. Wis, action. Tak kuat. Ayo. Mengira. Loh. Ya apa sing enak iki yo? Ah, mari ngono aku kroyok ngono. Aku kan wae. Loh, mangsa iki. Apa iki? Acara yo. Acara. Loh. Sing enak tak blayu wae iki.